Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam yang begitu indah, malam juga yang begitu damai. Semoga kita semua damai selalu, bahagia selalu, tentram selalu, banyak rizki, umur panjang, keluarga jenjang, dan pula negara kita Indonesia akan damai tentram selalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adadama fi ilmika sholatan daimatan bidawa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allah ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wa dzkuru nikmatallah 'alaikum idz kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, sareng monggo Allahumma sareng barik olana fi rojaba wa sya'bana wa balighna ramadhana. Faqala idzan man ahabba ayyub satalahu fir rizqihi wa yungsa'alahu fi asarihi fayasil rahimah. Syahadatul kurama baik masyayikhinal aiza, kunjuk katur pepunden kita para alim dan juga para ulama, tentu para masyayikh. Linangkung datang para simbah kiai, baik bapak kiai, ustadz ustadzah, bapak haji, ibu hajah, yang mana siang malam senantiasa senang lindian, senang dengan kitab suci Al-Quran, semoga tetap dalam bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan pula kita semua mendapat berkahnya. Allahumma amin. Pangemban Bangbatipun Projo, baik satrianipun negari, khususipun sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan, ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Gurangan Kidul, setunggalipun dusun desa nderek wewengkon Kawaiza. Ngaten nggih. Dinten dalu para bini sepuh senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga zuriyah kita semua, baik putra wayah yang berada di Gurangan Kidul dan juga pada umumnya zuriyah yang berada di Kalisala, Allah nakdiraken tuk menjadi zuriyah putra wayah yang solih dan solihah. Karena kita sadar, gini mboten estuku zaman yang semakin modern, teknologi sekarang semakin menggila. Masya Allah, sakniki niku ya Allah, lare-lare sakniki nggih mboten mung lare, jane ngoten piyantun. Menungso sakniki niku gedhe, cilik, tuwa, enom, lanang, wedok, sugih, pangkat, cacat, melarat, Joko Dudo, prawan rondo. Niku esuk sore sing gawe dolanan mung HP. Pinten dalu para bini sepuh senantiasa memohon meminta kepada Allah Sang Pencipta agar semoga zuriyah kita semua, baik putra wayah yang berada di Kalisala, Allah nakdiraken tuk menjadi zuriyah putra wayah yang solih dan solihah. Karena kita sadar, gini mboten estuku zaman yang semakin modern, teknologi sekarang semakin menggila. Masya Allah, sakniki niku ya Allah, lare-lare sakniki nggih mboten mung lare, jane ngoten piyantun. Menungso sakniki niku gedhe, cilik, tuwa, enom, lanang, wedok, sugih, pangkat, cacat, melarat, Joko Dudo, prawan rondo. Niku esuk sore sing gawe dolanan mung HP.
Nggih mawon. Nggih mboten. Bayi sakniki mawon lho. Nangis karat-karat cekeli HP mari kok. Ora hehehe. Santet meteng lho. Niki temenan. Niki estu. Maka kita harus sadar bahwa zaman yang semakin modern, teknologi semakin canggih, nggih monggo beto HP monggo, tapi mudah-mudahan kita bisa menggunakan untuk perkara-perkara demi kebaikan. Allahumma dalam zona-zona yang bermanfaat. Allahumma, karena di dalam HP Bu Pak banyak sekali zona-zona yang bermadharat dan berbahaya. Nggih mboten? Mulai iki rungokno tenan iki lho. Pemudane Gorangan Kidul iki koroki kupinge lho. Nggih mboten? Tenan ojo nganti do duwe HP digunakan dengan adanya judi online. Wih rungokno. Nggih mboten? Tenan lho Kang Mat ora main-main lho. Nggih mboten? Ora hehehe. Mangkelake. Wolot. Iya matur nuwun. Niki estu nggih mboten? Karena apa? Tidak akan ada orang kaya gara-gara judi. Ngene mboten? Dadi kere pirang-pirang. Ora ana wong sing sukses mergo judi dadi bangkrut pirang-pirang. Judi niku jawabane mung ngek, mung napa? Ngek. Jajal jawab ora ngandel. Judi. Nah, temenan ora. Tetep mangek, baleni judi. Nah, mbok tekan subuh tetep ngak-ngek. Ngoten nggih Bu nggih. Nah niki mumpung kula kemutan kula bablaske. Pokoke dalu niki dongengan, ngoten nggih. Mboten ngaji. Nek ngaji niku para ngalim, para ulama. Kula niku babar blas ora luwes nek diarani para ngalim, para ulama. Kula ki mung bangsa kiai, wae sing bangsa kiya-kiya karo kiyu-kiyu. Tukang giling-giling. Nggih Bu nggih. Niki tak ndongeng sebentar, mumpung kula kelingan. Dulu Pak, banyak keluarga yang bahagia walau ekonominya pas-pasan. Gini mboten? Dulu banyak keluarga yang sejahtera walau kehidupan juga biasa-biasa saja. Niku mbiyen. Sakniki kathah keluarga sing berantakan gara-gara HP temenan. Mulai ibu-ibu please Bu, please. Hidup dalam rumah tangga niku asli nih hanya ada dua perkara yang harus panjenengan lakukan. Sebagai laki-laki, menjadilah laki-laki yang tanggung jawab. Oke? Sebagai perempuan, jadilah perempuan yang setia. Wis loro niku cekeli, keluargane aman. Cocok? Matuk sing lanang tanggung jawab, sing wadon selingkuh bubar. Ora hehehe. Blangke mboten. Sing wadon setia, sing lanang dilalah ora tanggung jawab padha wae. Nggih napa mboten? Niki mula ibu-ibu Bu duwe HP ya kono sing pun do gadah garwa gunakan untuk berkomunikasi dengan sang suami. Ora malah nggo komunikasi dengan suami orang. Ora hehehe. Meneng. Nggih napa mboten? Niki berbahaya. Malah kadang ngono sing lanang nyambut gawe lunga bengi kok malah pasang status malam ini aku sendiri guys sing gajah. Ayo ngono kaduse komen aman pora. Ya temenan wis tukang son komen. Kira-kira kon ngancani po. Lah kiai ini yo melu Sherlock ngono ngacal. Ngawur. Mudah-mudahan Allahumma kita semua menjadi keluarga yang tetap bahagia tentram. Baik Pangban Pangpatipun Projo, Satrianipun Negari, baik Bapak Kepala Desa dan juga Bapak Kadus dan khususnya Ketua RT RW yang tansah kita hormati, segenap panitia penyelenggara, nggih Bu nggih, pengajian halal bihalal warga RT 6
Gurangan Keror. Yang mana segenap panitia tentunya sudah didukung penuh oleh warga khususnya RT 6 dan juga masyarakat Gurangan. Semoga amal baik ini diterima Allah Subhanahu wa taala. Amal telah menyediakan fasilitas untuk pengajian. Nggih Bu nggih. Senek-senek sampun pikantuk. Alhamdulillah niki kursi niki sekeco maer niki. Wah wedange kebak. Ana tegane ana sajene ya Bu. Estu dengan iringan doa Allah Subhanahu wa taala menerima amal kita semua. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, ternyata di panggung ini kula mboten kiambakan. Bersama rekan-rekan musik qasidah modern organ juga dan juga menghadirkan 2 ekor artis. Ya wis 2 biji kan. 2 biji. Yang mana dua-duanya ini memang sudah mendunia. Wah, tenan juara semua nih kali-kali. Juara 1 lomba lari dari kenyataan hidup. Atur nuwun nggih Bu Hajah nih. Nih tenan kali-kali ini mun hajah kabeh. Posisi tunggal iki hajah banget niki. Hajah duduk maksudnya. Sarung. Alah cerewetan. Didukung pula Kru Audio Sound System. Wacane kok nggih Indra Nada. Alhamdulillah wa syukrulillah. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sholawat berserta salam Allah senantiasa kita sanjungkan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana kita hidup di dunia ini menanti syafaat beliau baik dari dunia sampai akhirat kelak. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, kalau kita berbicara tentang halal bihalal, niki kajengipun mboten melenceng tebih kalih tema nggih. Tentunya emang sangat erat hubungan dengan adanya ibadah dalam bulan suci Ramadan. Gini mboten? Soalnya pun kathah Pak. Tong pundi nggen itu di mana saja tempat mengadakan halal bihalal pasti setelah selesai bulan suci Ramadan. Gini mboten? Cara upama pas Ramadan ngaten niku tanggal 15 kali dosa Ramadan, pokoknya bulan Ramadan, andi saja coba bayangkan mengadakan halal bihalal ngono awan wah medang bareng gemblung dadak nggih mboten? Pasti Bu. Karena apa? Hubungan yang sangat erat tersebut itu ada hubungan kesalahan kita, dosa-dosa kita. Nggih mboten? Tatkala bulan suci Ramadan, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Mangkoma Ramadanan imanan wahtisaban, ghufirallahu ma taqaddama min dzambi." Allahumma, barang siapa niki rungokno mireng nggih. Barang siapa beribadah di dalam bulan suci Ramadan, temut-temut awan poso. Poso lho niki mboten mokal-mokel. Poso lho Kang. Orang goroki gerobokan salon kok gawe kopi. Nah, tenan iki anyono sing anyar kok kae. Kene gawe poso wingi kae karo ngopi. Nah, tenan ketara aku ngerti kok kebul-kebul to. Ya ana tulisane kopi Ramadan ngono kae. Hati-hati Kang Mat. Ya toh? Iki estu niki lho. Barang siapa di dalam bulan suci Ramadan siang berpuasa, malam sholat tarawih, dilanjutkan ikutlah ngrungokake atau nyimak atau membaca Al-Quran dengan kata tadarus, maka ghufirallahu ma taqaddama min dzambi, dosa kita diampuni oleh Allah. Allahumma amin. Eling-eling Bu. Jadi nalika lebar poso iki dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, yang menjadi pertanyaannya, karena kita sebagai manusia banyak dosa. Menungso niku kuatah dosane, menurut diarani menuso. Menus. Kakean dosa ning ora mongso. Ternyata dosa yang diampuni oleh Allah dengan berpuasa bulan-bulan suci Ramadan
niki dosa yang berhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Hablum minallah. Kathah Pak, dosa karo Gusti Allah niku kathah. Wong kadang-kadang kek nggoroki salon gawe grubugan ngoten niku kok. Ono adzan niku malah lenjap yo mangkelke kok. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan meneh. Niku ono. Kadang juga kita semua nggih kula barang niki lah krungu lafal hayya 'alas shalah. Niki maknane lah ayo padha salat. Sing kek gawe grubukan salat kokrok tanpa leren. Sing kek macul tetep macul. Ngene mboten? Sing kek turu meneh tambah kruk. Niki mboten tiyang gurangan. Nggih. Nek wong gurangan mriki aku ya wah percaya. Begitu ono adzan yo Salatu khairum minan naum. Subuh. Suamae langsung gruduk loro. Niki jenenge kan gruduk-gruduk. Nggih mboten. Niki tenan. Dosa-dosa yang seperti itu Allah akan mengampuninya. Allahumma ya jenengane dosa sing bangsa ngoten niku lah termasuk dosa sing cilik-cilik lah. Dosa gede niku ya musyrik, murtad dan lain sebagainya. Niki tenan. Lah, ternyata setelah Allah mengampuni dosa kita yang hubungan dengan Allah, kita masih punya dosa yang berhubungan dengan zazama manuziza. Tenan kathah niki lho. Wong lanang akeh dosane karo bojo wedok. Nggih mboten? Wong wedok apa meneh gemrubuk dosane nek karo bojo lanang. Tenan. Dosa yang banyak sekali dilakukan sesama manusia niki ternyata sing bendina kepethuk, bendina dadi siji. Ngene mboten? Kadang wong lanang ditakoni niku cok ana Bu sing goroh karo bojone. Wonten mboten? Wong lanang senengane goroh karo sing wadon. Wonten mboten? Wonge ya teko. Nangis ora nang panggung. Nah. Kotrap-kotrip. Santet lebone khotam PL. Mangkelake. Ngene-ngene. Ya ora apa-apa nek nang panggung ya tak tampa ora apa-apa. Ndekate nang panggung ya ana wong pirang-pirang ana wong 5 kok. Sing cernan kok tenan. Banyak kadang-kadang ditakoni sing wadon Mas duwe duit, duit. Wis ora ana. Nah wingi gawe halal bihalal gurunan bayar saipul bareng kaya. Mangkel. Lemuni kok bayar jal ya Allah. Padahal jenengane kula lah nek guru muni kondongeng ngeten iki Pak. Ora bakal ngarep-arep pesangon. Tenan, apa meneh nanggon bolo dhewe Kang Mat. Isin no. Isin saru no. Aning kan luwih saru nek sing ngundang ora nyangoni. Acur. Tenan Pak ora duwe duit wis ora ana babar pisan blas. Gajal. Lemune ora nyekel ora duwe babar pisan. Ning begitu metu tekan pertelon iki ndilalah niki ndilalah. Kok kepethuk karo Mbak Sri randane slamet Gajal ya Allah. Ngono kok yo ajak mie ayam nang salaman Gajal. Srine yo mengintil wae. Ngetek nang burine Gajal. Kae menungsane kakek. Lah niku. Ning nuwun sewu lho Bu, jujur nggih, niki teko fair mawon nggih. Wis wong niki ora ngaji kok kula mboten bangsa ngalim yakin. Tenan mboten ngaji. Fair jujur Bu. Wong lanang niku kadang-kadang li goroh duwe duit ngaku ora nyekel duit. Ki jane nek sing do seneng rokok niku arep nggo tumbas rokok tak kandhani. Tenan Bu. Jenengane wong lanang, kaum laki-laki yang suka merokok kok ndilalah nang kalang kumpul, ana kumpulan, ana kumpul karo kanca orang ngerokok Bu. Jan tenan kaya kethek gebedil tak kandhani. Ketap-ketip. Tawani kancane ngerokok ora kok ora kek ora patek penak. Janjane li ra duwe Gajal.
Leren po, ya ora engkek rada tenan. Mulane wong wadon-wadon niku lho masyaallah. Karena kita sebagai laki-laki ki sadar lho Bu, duit sepiro-piro anggere muni mlebu nanggon wong wedok. Halah. Angele lenjiku kaya nang brangkas wae. Wah tenan Pak, ora bejo kudu nganggo KTP KK barang. Wis kaya utang barang titil wae darane. Angel tenan. Mulane wong wedok ya aja kaya ngono ya Bu ya. Nek lanang ngarep kumpulan pake wis duwe dhuwit sing tuku rokok apa urung. Ning saiki yo kita delok nang kene babar blas ora ono. Malah lanang watuke. Ngono yo. Kono udut-udut. Ora ngrumangsani menggreng. Iya. Padahal wong watuk niku jane nggih dereng mesti ling rokok. Nggih mboten? Dereng mesti sebab rokok. Wong wedhus ya ora ngrokok ya atuk ya. Cerewet. Oke. Cocok. Oke wong lanang ya akeh dosane ya, ketarane. Nek pengajian ngoten niku presane niku. Ngagem kethu, klambi batik, sarungan. Halah. Sorry maaf. Niki lho, nggih mboten? Demikian pula wanita karo garwa ya akeh dosane kadang ngene mboten iki nek mresane sing nang dhuwur nika walah masyaallah alisé disepidul nika ki idep lenyen kerung ngono ki asline nika nuwun sewu lho nika wulu kirik mun ora genah ora urut jalan kepang ya wonten alah cerewetan wene dipresani niku wonten ora kaya wanita timur tengah nggih mboten jilbab keser-keser klambine gamis pengajian rono rene alah ngaji rono rene selapanan rono rene nek karo sing lanang kok galake kok kethek angkrem ya padha wae. Wah, pengajian mulu seragam. Aja lali lho, guys. Klambine ireng. Lho. Kudunge coklat. Lho. Ngumpul lho, kakak. Ngaji. Lagi napa mboten? Ngajine rono rene karo selana galake ra karu-karuan. Kuwi ki dosa yu. Nggih mboten? Berdosa, guys. Ngono lho. Wong lanang niku masyaallah. Sarwa salah wae. Tenan. Kita sudah sadar padahal Bu. Kaum laki-laki sebagaimana ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Wong lanang yakin kepengin membahagiakan seorang istri. Gini apa mboten Pak? Wong lanang ki ya kepengin lho Bu, nukokke kalung emas sing gedene sak dadung kebu, buandole sak degan ini. Gue mlaku sok keong. Ini kena keadaan kaya ngene. Nggih mboten? Ngono ana sing ngomong, "Alah, biyen gek pacaran." Jare ngomong, "Wah, anggere duwe sound system tak gawe tukokke kalung." Ah. Kang Mat iki. Nanti wonge mangkelake. Sok nek wis rampung ling gawe sound tak tukokke gelang, mung nyatane gelangan karet ngono jal. Ono mulane nggih Bu nggih kita harus saling menghargai dengan zazawa Allahumma yuk kita sadar banyak dosa malam hari ini kita beristighfar bersama nggih ngurangan beristighfar oke. Astaghfirullah Rabbal baroya Astaghfirullah minal khotoya. Awas. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni ngamalan zolihan ngamalan
lan magulan. 1 2 3 Astaghfirullah Rabbal baraya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafi'ani ngamalan sholihan ngamalan makbulan. Intro. Ya Allah Gusti, hamba sadar diri ini sangat tak pantas bila hamba berada dalam surga. Ya Allah, hamba bukanlah ahli surga, namun hamba tak kuat sakitnya api neraka. Hamba memohon ya Rob, semoga rahmatnya. Hamba meminta ya Rob untuk ampunannya. Awas, Rahminan intro satu kali lagi. Des. Ya Rob, malam yang semoga penuh rahmatmu, khususnya yang hadir pada malam hari ini ya Allah, masyarakat Gurangan Kidul, Kau berikan rahmatmu, akan banyak rezeki, umur panjang, anak soleh-solehah, amin. Dan pula tetap dalam bimbinganmu, amin. Ya Allah, hamba sadar setia, umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Ya Allah, hamba sadar setiap waktu umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Hamba bersimpuh ya Rob, memohon ampunannya. Hamba bersujud ya Rob, memohon ridhonya. Ilman nafi'an wa wafi'in ngamalan sholihan ngamalan makbulan. Sallu ala Nabi Muhammad. Oke guys, sadar manusia menus kakean dosa ning ora rum. Kula monggo setelah Idul Fitri kita kembali suci, kita kembali diampuni dosanya oleh Allah. Perbanyaklah mulai sekarang baca istighfar. Allahumma oke, maca istighfar ngoten Bu. Ora mung maido wae karo selat. Kula ning ajeng ngomong tentang ngeten iki kula jane ndeloke wong lanang wis ngondok-ondok ati kula. Nah, ini udah pucet-pucet. Tenan lho. Wong lanang niku nyambut gawe
Mangkat esuk bali sore. Mangkat sore bali check in mo. Iya nek bali esuk ngopo? Nyambut gawe kok tekan esuk, mesti nginep nek kuwi kok. Alah ya izalazza. Niki demi siapa coba? Demi Nyai. Nggih mboten? Wasek nek didelokake kula kadang delok kene kanca-kanca audio sound system. Grubugan sak mono-mono gedene, Bu. Pangguli nang gundul. Demi siapa? Demi Nyai. Nggih mboten? Nyai iki warna-warna. Ana Nyai ronggeng bareng. Ning temenan lho, Bu. Wong lanang niku lho nanggo nyanyian niku nyambut gawe ngasek direwangi ora kathokan lho. Ora hehehe. Oh ana lho nyanyiane to. Niki mirengno. Kujual baju celana. Lah gajal. Baju kathok didol. Itu semua demi Nyai. Halo. Aku kerja jadi kuli demi Nyai. Iya apa ora? Kerja jadi kuli. Ana sing nuwun sewu mecah watu, ngungsung batako, nggawa pasir, ngangkat semen wong kerjane teng bangunan. Kula kadang nggih mboten. Kula lha ngoten niku. Ana sing macul, masyaallah Bu. Jenengane wong macul niku jeneng lambung mriki lho Bu pedhot-pedhot tak kadane. Temenan. Keringet kaya kena diperes-peres. Sing lanang gek macul gapluk tek les. Kok sing wadon dandan gluwing kacamata ireng minggat senam gajal. Pancen do setan panjenengan. Oh, apik ya. Seneng ngono ki, seneng. Mulane ana pepatah mengatakan istri gluwing sing lanang meling. Temen. Jane iki keronta-ronta lho. Wong sing lanang gek macul kok sing wadon malah 1 2 3 4 1 nalare. Kae rombongane kah. Pemimpine senam kenang kono kae. Ya moh. Lah wong wis sepuh wis tuwa ndadak legingan barang aja ya Allah. Mbok yo do ngilung ngono lho. Arep leggingan niku nek wong tuwa tetep eplek-eplek. Ayo nek enom ngono disawang kira ana vitamine to. Nek wong sepuh niku jan mengandung formalin dalane. Wis ora semang do senam-senamang ah. Wis sing pokoke paling penting nuwun sewu ayo dodo kae maca istighfar. Nek kepengin sehat, kepengin kemringet, mbok ngresiki omah wis gaweane pirang-pirang. Nggih mboten. Ngono dadak pret-pretang. Kadang kula cok apa sing ngomong Mas Yai, apa? Aku saiki urip kaya ora betah-betah. Sing sabar Kang, sing sabar. Aku pri, aku nyambut gawe awan besok sore. Wingi aku ki domyang sing wadon ana apa. Gara-gara ki njaluk klambi seragam senam. Masyaallah. Ayo tukokke Kang, ayo tukokke kepriye? Wong genah wingi sura ya ora ana job sound system ya ora ana. Anane mung ngadang-adang mung tak unekke nang omah. Ya milu ronto-ronto kula rasane. Ajal. Kaya wong lanang direwangi kaya ngono kok ya tegel ngono lho. Dosa lho. Paham mboten? Ngono iki munamuni. Urip seprono-seprene kok ora ana gebragan. Mbak aku ketiwe gebragan apa to Mas Pake ngono lho. Kala-kala lho ana gebragan. Kae kaya tanggane kae lah suwane meneng wae lah iso. Mulane sing hati-hati nggih Bu nggih. Mula alhamdulillah adanya bulan Syawal, hari raya Idul Fitri. Kala wingi jenengan wis do njaluk ngapura. Leres? Ibu-ibu njaluk ngapura dereng to garwane? Serius. Jujur le njaluk ngapura karo timpuh apa karo medendeng. Kata enek bojone tukang son malah kosong. Etian ya. Kosong Mas, kosong.
Sing lanang ya toklo, padha-padha. Etian tenan. Wong kok ora karu-karuan. Wis kedeling-eling Bu. Dalu ngapura karo sing lanang ki ya timpuh. Nggih mboten? Timpuh syukur bagi karo merebes mili. Ngono lho. Ha nek ora iso merebes mili, ayo dibrambang apa kepriye lah. Wong gawe sementara kuwi kok. Jadi momen yang baik ngono lho. Mas aku jalu ngapura ya, Mas. Aku ngeluput. Kadang aku apa-apa kurang. Sing lanang ya padha-padha. Aku ya ora iso akeh riparing karo slirane. Genah wingi dilalah sound system disewa wae malah ana sing jeblok. Spekere kobong. Powere mrostek. Wis jengseti wae dopeng. Wis pokoke seksara tenan. Mulane do ngapura-ngapura lagi Bu nggih. Oke. Nah setelah kita bisa melakukan hal tersebut, do njaluk ngapura-ngapuronan ibarat sekarang sudah menjadi putih. Nggih mboten? Aja mok orek-orek meneh. Ngono. Do sing ati-ati nek ngendikan, aja ngasih nyindir utawa nglarake ati. Leres mboten? Wong kadang ki pinteran wong wadon ki lambene pancen lambe bodol tenan kok. Ngomongke kae lho Mas, nyenane ki to tanggane dhewe kae yutun ngene. Lah tuku gelangke jan gedhi-gedhi. Padune dheweke le kepingin gajal. Si lanang ya ngombe nek onoan tak tukokake. Ora pae Mas, ora apa-apa. Cilik ya ora apa-apa. Iki lho. Ulane ini satu poin hidup setelah nuwun sewu menunaikan ibadah bulan suci Ramadan, lalu sawalan bermaaf-maafan nggih Bu nggih. Jaluk ngapura karo sing kakung karo keluarga. Yuk mulai sekarang ditata atine manahe. Cocok. Matuk sip tombo ati akang limang wernani. Ya apik. Dijane menungso loro kae ora kanggo buang kowe ngopo lah. Wong obok-oboki panggung tok-tok. Paling ora kowe ya kowe jawab kok limang wernani ngono lho. Malah hehehe. Payah tenan kok bayaran bro hehehe. Alah ya ora mangkelake kok ya. Ning pancen kadang cok ngono kuwi ning Bu. Wong yo kon dadi backing vokal, kon dadi vokal kok malah mic niku lho kadang gletake nang lambe ngisor. Ya mike do taineng asline. Lale kesedot kuwi. Temenan kok ya jalur Gaza. Kene alah mangkelake. Aku cok dunekake alah yane Saipul pancen mata buaya. Nah, aku yo ngomong nek aku buaya aku yo lubange buaya. Wong kadang kesedot lubange kowe ngono. Mangkelake. Dijawab. Tombo ati akan limang wernani. Kaya nang rum rasane. Rum syariat. Syariat. Dadi iki lagune Jawa Baratan lho Mas, ora main-main lho iki lho ya. Iki nek iso digawe musik jaipong ngono lho. Maca Quran akan sak maknane. Seket masuk. Nah, ora soto. Ping bindone salat wangi lakonana. Ping dalune wong kang saleh kumpulana.
Allahumma sholli salim Adadama Isolatan Imatam Mulkilahi Tombo adi Akang limang warnane Maca Quran Angen-angen sak maknane Ping pindhone salat wengi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulana Allah Bismillah monggo ujane kalian kersake Wami mulai lagi Ing papate Dikir wangi ingkang suwe Ing limane wadangira luwe ana Salah swiji sapa bisa abdi nglakoni Insya Allah dumandamang dan sembatani Allah Sayyidina Muhammadin Adadama La isolatan Iman Bin awamin Mulkilahi Singkon nambahi cok langsung Ape Bapak Ibu rahimakumullah Timut-timut agar hidup kita bahagia, tentram. Niki nuwun sewu lho, resep utama ke dalam hati kita masing-masing. Nggih mboten? Tenin Bu. Jangan mempunyai pikiran ya ora to Dek Ipul. Aku ya nek ibu-ibu ya lho sedih kok cerewet to. Ya sorry lho ya. Ya tenan kuwi terus nek ibu-ibu nek kali kula Dek Ipul. Ngono lho. Paham ngoten niku nggih? Ngono. Ini nek rondo nom aa. Cewek ayang. Mamas Cipul. Napa? Ndak iya, tenan. Ning ketoke kok ora to, Dik. Upama aku dipek karo wong lanang sugih bondo bandu sane rono rene aku ya bahagia, dereng mesti Bu. Nggih mboten? Karena kebahagiaan sosok seseorang mboten saged diukur dengan harta yang banyak. Ngene mboten? Cok ngomong tantang karo kanca-kanca niku menungso klambi ireng-ireng niku. Ajal seliramu dipek wong lanang sugih bondo bandu, usahane rono rene ning sing lanang stres ngajal. Tetep ora gelem nggih mboten? Duamuk ngajal. Duamuk lambene ngasih jedier. Esok kudune nyanyi apa ora ngasih ya bener rutin, ya bener rutin. Iya ta? Ya nek cerita, ning mung cerita nggih, kabar entah itu hoax napa-napa. Wong wadon iki nek sing nom tur tesih legan niku nek kepingin bahagia, kepingin happy niku kabari ceritane lho. Niku nek diwayuh kiai malahan. Ngece. Ngono mate. Wong urung jajal kok semuntah-muntah. Oh. Apa? Malah ngomong abah remuk kuwi ngene. Mangkelke kok.
Ning tenan kok. Hidup dalam dunia ini hanya sawang sinawang. Nggih mboten? Mula bar bodho niki lah keluargane men tambah tentrem. Ayo, atine niku estu didandani, disadari. Dokekno syukure, sithikno ngangkluwe, urip bakal bahagia keluargane. Allahumma tekano ngendi nggon Bu. Urip kok ora tahu syukur, anane mau ngangkloh terus, ora bakal bahagia. Tenin. Nah niki yang paling membahayakan bagi manusia kaya awak dhewe niki Pak, kaya kula barang niki. Andai saja kita naudzubillah tapi tidak mampu untuk bersyukur, urip kanane mau ngangkloh terus. Kula kemutan ada sebuah hadis qudsi. Nek mboten klintu lho niki. Aken rono niki kan di YouTube kan. Dadi nuwun sewu bila mana kula membaca hadis kok salah, please maaf. Wong kula niku wong ora kiai ya yo ya. Niku nek mboten klintu ngeten iki. Nek mboten klintu niku kok lali to. Setan meneh. Srewet mbok mengko dhisik. Ontok wis kelingan. Ning tak ijo nggih, tak ijo. Wong mboten patek apal. Man sapane wong nek mboten klintu ngoten niku. Lam yardo. Kang mboten ridho. Ngoten lho, mboten trima, mboten ridhone mboten trima. Ngono. Ala qodoi ing atase qadar lan qada Allah. Walam yasbir lan ora gelem sobar sapa man ala balai ing atase balak utawa coba ningsun. Balak coba niku werna-werna, coba angel rezekine nggih mboten. Niki nek mboten klintu terusane medeni yu. Fal yaltamis becik minggato sapa sira. Lunga. Artine ngoten niku. Kon metu saka ngalam donya. Robban siwaya luru pangeran sakliyane ingsun Allah. Gajal bayangke arep luru pangeran sapa Diponegoro ora mulane teko do sing sabar nggih mboten. Niki jane kudune kula matur ngeten iki kudune pas dina poso Ramadan nika. Muga-muga ning niki iso dienggo nggen bodho ngarep saged kemutan nggih Bu nggih. Nuwun sewu lah. Nek sing pundha sepo-sepo, pundha kekeluargaan ngeten iki, mbok nek bodho ke ora semang kudu pret-pretan nganggo klambi anyar to. Cocok ora kira-kira ngono kuwi? Rungokno ki wong wadon-wadon. Temenan. Sing penting iso nindakake poso, rampung poso iso mbayar zakat fitrah, anak sing cilik iso salin. Nah, ngger sing ora ngandel minggat kae. Arep lunga kae, kutu-kutu. Santet meteng meneh. Sing penting niku anak sing cilik, putra-putra sing cilik-cilik kuwi sing sok nuwun sewu. Nggih mboten? Paling penting niku nek sing tuwa gerangane iki lho. Mbok yo sampean ki eling jenengan ki mengingat diri. Nang dalem niku mempresani klambi ageman umpuk-umpuk sak lemari. Ngono nek arep bodho nah minggat to nah kae mesti bedhek kudu arep bodho salaman ning kaya arep kiamat wae ngene mboten wis ora kemudu Bu diluru ageman sing paling apik nang lemari gitu disuceni sing resik dicuci bersih dipewangi dienggo gawe bodho alhamdulillah kowe kudune ngono kuwi. Mula sok bodho ngarep iki dilakoni. Ngomong karo sing lanang, "Mas, apa? Bener lho ngendikane Dik Ipul kae lho." Apa toh? Aku ora kemudu tuku klambi terus. Wong klambine ya wis pirang-pirang malah gawe omah. Tikus. Oh, susuh tikus. Wis muga-muga ya Mas pinaringan sehat jembar rezeki. Wong lanang ki maces barene. Maces. Kaya-kaya umur iso tambah 10 tahun. Temen keadaane kaya ngene kok aku esuk kudu klambi gamis yo Mas sing lanang nyekel dhuwit sandal aku ya wis ora patek apik
Syukur-syukur Mas, aku jolke iki lho gelange. Langsung si lanang. Apa to Mas? Mati. Nemenan. Mula sakniki niku nek di nuwun sewu nggih, di sensus penduduk duda karo rondo ki kathah randane. Nek di sensus lho teng pundi-pundi tenan. Soale napa? Ketoke sing lanang ki mati ngenes ketoke. Mula wis atine do sing sabar nampa nrimo. Ngoten nggih? Cocok? Janji Allah pasti sapa sing sabar lan nampa nrimo gelem syukur atas nikmat ingsun Allah la azidannakum ditambah nikmate alhamdulillah keluargane bahagia tentrem nek wis ngono kuwi senajan tuwa meteng meneh lho bahagia kok aja arep nom-nomo kae nek ora bahagia ya ngenes akhirnya gering wis lanang setruk apa antet apa setruk gering wis ah bengi iki kok digasing bahagia nggih iya pancen kula mboten kiai kok yo dangdutan kala-kala adake ora iso dangdutan sampai ajal menjemputku ku selalu mencintamu menyayangmu engkau tulang rusukku jawab tinggal di surganya Allah ku ingin bersamamu dan menjadi bidadari cintamu warga nek bahagia tekan swarga temenan nenek ora bahagia ora gelem syukur sing lanang mantenteng nang swarga sing wadon ngatang-ngatang nang neraka ampun malaikat kuwi mbiyen cok maido karo sing lanang plek kuwi mbiyen cok selingkuh plek yo bidadari yuhi dari cintro diriring ngono kae lho Nabi Rajab wa Syabana wa balighna Ramadana wa Syabana wa balighna Ramadana aku ora ngono-ngono tongklung santet ngono. Wait. Iki jenengane tata-tata ndandani keluarga. Ngoten nggih? Iyalah. Sing lanang ngomong sampai ajal menjemputku. Waduh, ku selalu mencintaimu karena engkau tulang rusukku. Lah, sadar to Kang sakniki nek wong wadon kuwi tulang rusuk. Mula ora ana tulang rusuk lenceng mesti bengkong. Nggih mboten wong tulang tulung. Mulane akeh wong wadon bengkong-bengkong. Kadang dijejegake malah tugel. Tel. Njuk minggat. Mula do sadar nggih mboten? Mboten. Mula wong wadon ya ngono kuwi. Mboten, mula awake dhewe monggo sareng-sareng wis ora muga-muga ledo bebrayan iki donya tekan akhirat. Allahumma cocok ta Bu ngoten niku? Sip ta ngoten niku? Ora kadang-kadang biyen ge pacaran ditakoni nggih. Dalam ibu ndi Mbak? Kula gorengan kidul. Wah, aku ndek kanca nang gorengan kidul e. Sinten Mas Mat? Mau Kang Mat nika tukang son. Heeh. Dalem jenenge sing pundi? Kula wingkingi Mas. Wis kapan-kapan aku tak dolan rono. Ketemu ya. Nek ngomong wis masyaallah. Jeki bakso ning Jagung sopan. Bakso ngombe ayam.
bakso mawon mesti. Iya. Gitu. Bareng serampung bakso buntel ya kanggo make karo Pak. Mboten buntel mboten bakso mboten ajeng buntel mie ayam mawon. Gajal. Nalika pacaran ditakoni kaya ngono kok bareng selot tuwa keluargane selot suwe kok takoni nang dimakne kepo. Lah. Jan yakin wong lanang ki asline nuwun sewu lho. Wong lanang ki korban penipuan tenan. Ambien kan asline do seneng karo jenengan iki lak mikir ngoten iku, Bu. Ditakoni basa, ngasih tenger karo gorok salon, grek. Wah, iki cah wadon iki kok tak takoni basa iki. Nek tak pek aku mesti karo aku ngajeni, aku gawe salon nunggu nang pinggire. Karepe Kang Mat. Ngajal, ora tenger kan. Gitu. Akhirnya kan mikir terus wah karena wong lanang kadung seneng kono yo ada sinyal doyak dadi bojone ya toh lah setahun rong tahun kok metu siunge gajal wadon karo selalam lah selalam keluarga kerap so galak-galak ya ta artinya ditambani gawe maca Al-Qur'an nggih mboten maca Qur'an jarine ngakune ngendikane kuwur kon maca selawat nek ora bareng-bareng ora semangat jare nglakoni dosa kon maca istighfar ra patek gelem nek maca tanggane lah khusyuk. Iya toh. Tenan, ayo gelem jujur. Sing sok seneng glendeng niku jane wong lanang apa wong wedok? Wong wedok tetepan asli A1 kuwi misal. Tenan. Nek wong lanang iki kula dhewe kula niku bendina sasadene seminggu sepisan lah kadang ketemu karo Kang Mat. Urung pernah kula glendeng. Tenan, nah paling mung ngopi, adu rokok, nggih mboten? Men aku kira duwe Kang ana job apa? Bareng job Gus. Ayo rakyatan sebut-sebut. Oke. Ngutuk ngrono. Ngerokok bareng-bareng. Karo ndongengke job, ndongengke gawean niku wong lanang. Asih ana sing ngomong, "Wah. Rongko job ngene piye Gus?" Kira kono ana kerjaan apa ora? Ana kerjaan nang Balai Desa kan. Kayak mbangun kae, pembangunan gedung merah putih. Tenane iso apa? Iso. Anjuk ngomong Pak Lurah apa sapa? Wis teko ora semang ngomong sapa teko mangkat. Bagiannya apa? Angger teko esuk tekan sore hormat terus. Gue lak dibayar karo Pak Prabowo. Etiak tenan ya. Temenan nek wong lanang ngoten niku yakin, Bu. Ning jujur ning lak mboten glendeng mung dongeng ngono lho. Angger rada suwi ke pancen cok dongeng rondo pancenan. Ya jujur lho ya. Jujur. Ngono, wah nek kae jan apik, Gus. Rondo kae wong kae hitungane njuk dadi rondo ke enom tur ditinggal mati ngoten iku. Kan duwe anak cilik bareng nek gelem ngopeni jan hitungane ngopeni bocah yatim. No. Anjuk Kang Mat ngomong jari sapa? Ngoten lho. Apik oponane. Tapi to Kang. Kae iki sing lanang le mati ora ngerti kok. Ana apa to? Sing lanang ki le mati le ngenes. Lah kono dopeni kok menes mutiar ayo walane aja glendeng bulah temenan wong wadon niku angger muni wong 5 dadi siji kok ramene ngungkuli wong sekecamatan Salaman gajah ya kuwi bola bali tak omongke wong 5 kan angger muni Yutun Mbak Sri Enur Siti Tuti ha provokatore Mbak Yati. Mulane do salat bengi barang kala-kala nggih Bu nggih. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatal lak ngasa ayyab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud.
Nalika Ramadan kan sering melakukan sholat malam termasuk sholat tarawih. Nggih mboten? Ya lebar Ramadan ki dilakoni. Ngono, lambi wis seragam, kudung seragam, bengi ra tau tangi. Niku sok tangi apa ora ki, Mbak? Tangi, njuk napa? Ah! Karo kiai kok ora basa malah nguyuh. Mbok ya pipis ngono apa kepiye kok nguyuh. Oh, gorangange pancen cetopol. Nguyuh. Bar pipis njuk napa? Bubuk meneh. Ngono kuwi. Yo ayu-ayu ki ra cewek barang. Alah mulane kan kok sebrang-sebring. Ora karu-karuan. Mulane yo kala-kala wong kang saleh kumpulana jamaah yasin tahlil ibu-ibu gorangan duwe celengan duwe tabungan zaroh-zaroh nggih mboten iya ora ta Bu temenan niku lho ngono lho kala-kala healing ora ditakoni ibu-ibu gorangan kok do ngumpul jam teng pundi sowan kiai Dipul kiai sapa Kiai Langgeng Boyo tua-tua ke do nyebut mbah. Mari Kiai Langgeng arep numpak becak air. Edian tenan kok. Ya ora apa-apa. Kono dodolan nggih. Oke, khususnya Kabupaten Magelang, eling-eling lho. Kabupaten Magelang dan Kota Magelang, kita sebagai orang Magelang nek arep berwisata, Magelang punya segalanya. Cocok? Oh, temenan Kiai Langgeng niku apik lho tak sponsorke. Borobudur ngono ketep nggih mboten wis pirang-pirang ndadak tekan kono-kono lho gaya ning pancen iya nek wong wadon nek kon muni kon wisata Pak wah senenge ra ilok-ilok contoh ziarah ngoten niku walah mun arep ziarah ngono niku wah ning ya niku arep ziarah tekan ngendi-ngendi nek ibu-ibu sing dipikir wong cekekan aduh alah mbok jujur. Jenengan tekan Muri ayo sing dituku midro ngono kok. Maaf lho. Nang watu ujo anak Gunung Pring yo garing wae. Garing goreng ngene to. Niku napa jenengane niku intip goreng, jenang dodol, salak pondo. Munang bisa sik do. Hei. Ning yo ora apa-apa. Sing penting awak dhewe do bahagia. Allahumma bahagia. Ning bahagia niku iki syukur ngono lho. Dadi bahagiane dhewe iki kudu syukur. Ngono. Mula nek nanggon lagune, nek wong bahagia ya ini ya kudu ki bahagia. Arep kondur bojone nututi meteng meneh. Bahagia ngono. Mula nek nanggon lagu kubro. Ya, ya toh. Wong bahagia ki sederhana. Ngeten niku. Kula duwe lho lagune niku. Dijukutke lagu jarum-jarum wah atik tenan. Nek ora ya nganu nika dijukake lagu Damar apa Lilin. Arep milih ndi? Jarum-jarum apa Damar Lilin? Wah. 50 ku nek jarum-jarum lho. Nek Damar Lilin malah mung 35 lho malahan lho. Milih ndi kira-kira? 35 apa 50? Oh 50. Oke. Sapa wonge urip gelem padha syukur. Ya, kudune kaya menungso loro ki nyandak padha syukur. Pancen wajan. Lah yo anyar pancen cah anyarang. Wong kok urip iki mau bisa makmur. Alhamdulillah. Urip iki makmur gelem syukur. Urip ing donya kabeh mau bakal mulya. Baleni. Jas iki nyu palapa. Nyusake kanca. Sapa wonge urip iki bisa syukur. Monggo urip iki mau bakal makmur. Urip
bejo besok manjing ing swarga jarum jauh Allahumma sholli wa sallim ala inna lillahi wa inna ilaihi salatan ayo imadam mitawami mulkila ayo temen imadam mitawami imadam mitawami mulkilahi ayo eling-eling dulurku ana gorangan ayo urip padha eling ing pangeran pangkat derajat iku sak derma sampiran Allah saling berkat Makalah Sayyidina wa maulana Muhammadin ada nama tinggal milahi ada nama tinggal milahi sholatan da'imatam mitawami mulkilahi iki awit awal tekan niki kula kek ngomong poinnya dua lho Bu bab ngibadah salat bab ngibadah sae dateng keluarga nggih mboten lalu kita diteruskan sawise ngapura-ngapuranan karo keluargane nek pancen wong tuane kok cepak aja dikerekake nggih mboten sowan mari nggon wong tuane kadang-kadang ora kok kerja nang Jakarta kerja nang kota-kota besar wong tuane nang omah ngasek nangis mrebes mili ana takbiran karo nangis karo gawe srundeng Allah Akbar jos Allahu Akbar jos Allahu Akbar jos Mbah lanang ngasek takon ngopo ngre gawe srundeng kok maro nangis gombreng temen aku kekerantarantaku napa to ayo ngono mono ora rumangsane biyen iki meteng waduh aku iso-isone tekan meteng barang digogowo ana apa kelingan anak sinang Jakarta ayo to dongake wae kok cerewet wong mat nang omah kok cerewet ajal edan ora ngoten niku wis to didongakake muga-muga sing nang omah sing nang kono-kono slamet kabeh iso do menangi bodho ngarep mah gambreng nangis kaya ngono nangis nangis susah wong lanang ten Mbah Kakung zaman mono wah malang pedhek ora ngrasake le meteng nglairke ki nyawa taruhane aku jajane ki nangis kaya ngene wong wis bodho tanggal 20 kok ora ngirimi waduh sebulane masalah kiriman lah mulane kowe sing nom-nom do nyambut gawe barang kuwi lho rungokno ngono tanggal 20 Ramadan ki minimal ki wong tuane tukokno sirup ngono lho. Tukoke apa? Sirup. Ngono. Nek pancen kok gek ora patek akeh duwite, sirup sak botol kae kan bodho wingenane gen duwe turahan botol. Dadekke loro tambahi banyu putih. Ngono, wis digawe loro rada abot. Iya mana? Sing gawe akeh-akeh, ora semang werna-werna ceriping telo. Wong tuwa wis seneng ira ilo-ilo.
Ayo ki anake gorangan wis nukoke sirup. Ngene menan. Temenan wong tuwa niki nuwun sewu. Ora kemudu dipunjung sing indah-indah karo anak. Ora kemudu diwe dhuwit sing miliaran wis ora butuhke. Nek wong wis tuwa-tuwa sepuh-sepuh mos arep tukoke Innova lah. Arep ngumbahi Innova kok. Mendina mung ngusak-usuk Innova mah gering masuk angin mati. Ayo kowe Innova ginuk-ginuk. Innova. Nggih mboten? Lemun sewu ora kemudu wong tuwa ora arep ngarep-arep duwite anak sing ngasih semono-semono ora. Ning guru wong tuwa mung kepengin meruh tresnane anak marang wong tuwa. Jane mung ngono kuwi. Sing kerja pabrik barang kae ora mung pret-pretan. Wong mulih THR kok tegel karo wong tuwa. Nggih to? Masih wong tuane rombas ora apik. Aku ki biyen jane ngono ya usahane ki nemen. Ngopeni anak ning bareng wis dadi bojo lele. Apa ora ngasih ana wong tuwa kok nangis kaya ngono kuwi. Walah, horeg aras darani ora apa malaikat geger tengandani. Mun sewu wong tuwa ora kemudu dipunjung ingkung gajah. Nggih Bu nggih. Gajahe sapa? Genah gajahe kek nyanyi ngono. Ya ora. Ora kemudu ning wong tuwa. Ayo do sing tresna asih marang wong tuwa. Cocok. Nek wong tuane Suranono mpun almarhum. Ayo dititileki makome. Nggih mboten? Temenan. Ora main-main. Ana lho lagune. Iki lagu biyen lho Nen. Tapi sakniki dolongko dilagokke. Mbok yo nek nyanyi ngono ki yang nuansanya nuansa ada hikmah untuk apa mengingatkan ngono lho. Paham ora? Nyanyi jaman saiki sak penake dhewe wae. Malah ana sing ngomong, "Bojomu tak silihin dasmu." Piye piye? Yen penak nek ora penak tak balekke. Emang iki gembluk apa kepiye? Aturan nek nyanyi sing genah nggih mboten? Ngono lho, ora kena ngono kuwi. Diantenan nggih mboten? Asine wong lanang ki arep ngomong tresna-tresna mung karo anak, tetep bojo utamane iki ndarani po kok diseleh-selehke. Memang iki kuda po. Temenan lho, nek jujurane kan ngeten. Sora sing tukang son kaya kula bareng lak cok ngeson. Bali ngeson ki kesel darani. Nggih to? Kesel. Weruh anak dilarang di anak cilik, njuk anake gek dipangku wong liya ngono. Anggo tanggane lah. Nah gitu. Niku Bali paling ngomong, "Wah, matur nuwun Mas." Malah ngomong ki bojone anu menapa anake aku matur nuwun. Tenan ning jajal. Bali ngeson, kok bojone dipangku wong lanang liya jajal. Piye Kang Mat nek ngono kuwi jajal? Wah tetep setrum lambene ta. Wantem itu diobong sak son-son. Wolane lho. Ada itu lagu yang baik-baik itu loh. Nggih mboten? Iki lagu mbiyen. Lagu mengingatkan jasa seorang ibu. Wah. Nah ini ikut iso iki kan. Ibu ngono kae. Ya ta? Salyo kowe nyanyi, aku ngopi. Ayo pinter kaya tak ngrungokke suarane Mas kamu gitu. Iki wedange le gedhe-gedhe ngono. Iki kena dingoni teri apik lho Kang kadang-kadang. Karo keong. Yo. Mengambil nada dulu alon-alon. Nah, sakmono kuwi. Ya arep D minor, A minor ngono dadi ketemu. Sing kono rondo WA to iki. Diantenan kok. Astagfirullah. Udah selesai Gus. Iki nasibe wong bagus ki ngono. Gendrakane rono rene. Sapa sing bengak-bengok kae? Bojo anyar. Oh, Tuman.
Sok omong-omong karo perkara sing nyata ora. Iki mesti Kang Mat iki sing ngomong-ngomong iki. Sumbere saka kono kae guys. Ora karu-karuan. Yuk. Wis pas. Sing cok ngepaske iki yo. Se. Wong nyanyi iki lho, Nen. Kowe nek iso kowe dicocokke dengan suasana. Jadi seolah-olah itu kita menjiwai gitu. Kan iki kan ngene. Kan iki kan kayak mengingat jasa-jasa seorang ibu. Jadi nalika njuk sampeyan ngomong, "Ibu, kok yo diri tangisan ping 3." Ngene. Kuwi apik jajal ora kandel. Oh, sapa ngerti kok njuk iki dadi viral. Kowe diangkat maring RCTI utawa Indosiar nang kono-kono ngepel ya. Lha ya umpama lho, ya ta. Yo. Ibu lagu ibu no manuk barang manukmu. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu ditingkat dibanding ayah. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu ditingkat dibanding mengandung lagi lalu membesarkan putra putrimu. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu ditingkat dibanding ayah. Pada setiap insan, mataharinya alam sebagai perumpamaan dunia isinya belumlah sepada sebagai balasan ibumu melahirkan doanya kabulkan keramat di dunia. Untuknya kenyataan, jangan coba durhaka. Surganya Tuhanmu di bawah kakinya, ridhonya ibumu, ridho Tuhan jua. Wahai jangan jadi anak durhaka. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu ditingkat dibanding ayah. Mengandung, melahirkan, menyusui, gini mboten? Oh temenan, nalika mengandung melahirkan nyawa taruhane. Masuk nanggon Bu Bidan ya. Lho niki temenan iki tak cerita niki sing nom-nom men paham. Ngono lho. Sing anak-anak pemuda-pemuda kuwi kadang wani karo wong tuwa. Nggih mboten? Temenan. Nanggon Bu Bidan kaya ngono, Bu Bidan ngono garek kaya tukang parkir. Terus. Hop.
atret. Masih lanang ya mung klithak-klithik. Ora lahir-lahir aja masyaallah. Wah, kanan-kanan ini WA, ngebel. Gus, apa Kang? Dongake bojone nyong meh arep lahiran suwi ra metu-metu ngono. Gajal takoke. Takon apa? Wis medhai pira? Takon tenan Bu Bidan. Pun bedah pinten kok dereng nembe 6, bikak 6 ngoten. Nek bikak ngoten tekan pinten to, Bu? Ya sedoso gajal. Ngasih bayangke lho, buka ki ngasih 10, anjuk lawange lah berarti 10. Kalau nek bayangi ngono ki ngeri lho. Nek lawange 10 njuk esele pira. Edan. Ada sak lawange esele 3 ora 30 esel, Mbok. Pati ngrendel ora genah-genah hele yo. Urung gemboke, urung selote. Walah wis ora karu-karuan. Semulane aja do wani karo wong tuwa. Nggih mboten? Wis nglairke urung rampung, anak lanang dipapungi, dibarut, bendina dopeni Kang Mat. Tenan wis dipapungi, yo dilehi minyak apa kae? Minyak rem apa? Apa? Oh, minyak telon. Oh, minyak rem ngarang. Remason. Diremason. Akhire wis anget, arep dibarut pipis. Mbokne ngomong, "Alah, ngopai." Soalnya gede dari tukang son ya. Edan Kang. Ngopai ya. Ora ono seorang ibu dipipisi anake kecilik ngono kuwi langsung, "Ilah, iblis iki panjenengan." Dasar gede dari tukang son. Ora kelakon Kang Mat. Aja lek umpama iblis panjenengan malah nguyu guntal kenang blumbang modar. Mulane aja wani-wani. Karo wong tuwa. Nggih mboten? Niku melahirkan menyusui dalam wahnan ngala wahnin wa fisalu fi amain mudah-mudahan. Bapak Ibu rahimakumullah, nggih ingkang salajengipun sawise apik karo wong tuwa nek pancen wis ora ana ya aja lali poknya di nuwun sewu makom ditileki. Cocok mboten? Iyalah. Tenan, sida pulang kampung, sempatkan dirimu sebelum kembali ke kota-kota besar sana, itu mudik, terus balik ke sana, sempatke sowan tili imbahe, tili ibu yute nang makom, nggih mboten? Ngono kuwi pirang boro ana modale tukokno kembang nika lho Bu, jenengane nyekar. Diresiki makome, dilehi sekar kembang, yuk do ngumpul nang kijing bareng-bareng ngopo? Foto. Nah kowe winginane pasang status kae apa? Jaro guys ngono. Dobleh batine. Wong jaro sepisane pasang status Jaro guys, anak solihah. Ning temenan niku nggih mboten? Nah, karena apa? Kita hidup di Gurangang, baik jenengan kerja di mana saja, niki termasuk niki jasa orang tua. Ngaten lho, kula ngasih cok ngomong, omah do gede-gede ngaten niki. Bangunane kukoh-kukoh, pekarangan ombo-ombo, niku tetep kabeh ki warisan ketoke kok. Nek gelem jujur lho. Tenan, wong kula ki ngertos, Pak. Nek kaya niki sing nuwun sewu lho mboten ateges kok ngende utawa ngece utawa kok nyepeleki mboten. Nek kaya awak dhewe kula jenengan iki padha Kang. Wajah-wajah napa pewaris. Ora perintis ya ora. Nggih mboten? Duwe sawah, duwe tegal ya warisan. Niki temenan. Wong omah niku nek sing mboten patek warisan, niki mboten kok gede-gede Bu. Cilik-cilik. Niku mawon paling ngarep wadah mobil setunggal jelek langsung kamar tamu, kamar tidur, dapur. Cilik-cilik renteng-renteng sesek. Niku mboten kok warisan ning cicilan. Temenan. Nah, kula duwe urung rampung-rampung cicilan. Lho mboten? Temenan niku.
Mula nek koyo-koyo niki tetep warisan. Lah sakwise kita sadar bahwa hidup kita masih menikmati warisan orang tua saka mbah-mbahne, ya tak jaluk, tak elekke do aja lali karo arwah-arwahe. Lila lila ledong. Selawatan. Karena kita langsung buka wae lah, nyuruh madang bareng ya Bu. Tukang mat lah, cuma ngundang kancane, toko langsung, pas lek munggah wae Gus yo, ngono anyung yo, mosok arep madang sik wae Kang, ini ora penak loh. Ngawur wae lho. Padahal aku kayak nyupir dhewe lho Bu. Begitu teko langsung munggah wae Pak Gus. Apa piye bareng ngopi iso. Ya lah nyung yo tekan manut to. Mosok madang dhisik Kang. Yo ketone temen yo to. Ketone rehem temen padahal cat tipis wae. Padahal hasil tipis tenan pancen. Anak lanang nandur jagung. Anak lanang nandur jagung. Cilik ala cilik ngaji. Isu gede dadi wong agung. Cilik ala cilik ngaji. Besok gede dadi wong agung. Yo, 1, 2, 3. Sholli wa sallim iman ala hada, sholli wa sallim iman ala hada, wal ali wal ashab iman wahada, wal ali wal ashab iman wahada. Saben malam Jumat ali kubur tilek omah ngarep banget wacan Quran sekali mah. Saben malam Jumat ali kubur tilek omah ngarep banget wacan Quran sekali mah. Ngarep banget wacan Quran sekali mah. Sholli wa sallim iman ala hada, sholli wa sallim iman ala hada, wal ali wal ashab iman wahada, wal ali wal ashab iman wahada. Kebangetan teman anakku lan mantuku, apa ora isin manggon omah di pekaranganku. Kebangetan teman anakku lan mantuku, apa ora riko macul tegal warisanku. Apa ora riko macul sawah warisanku. Sholli wa sallim iman ala hada, sholli wa sallim iman ala hada, wal ali wal ashab iman wahada, wal ali wal ashab iman wahada. Apa yang sampun laporkan Bu? Jujur dalam hati, ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkin kita di sini terus ya dong ngopo. Air mataku meneteskan oleh keterocohan. Jika ada sumur di ladang, boleh kita numpang mandi. Jika ada panjang, kita bisa berjumpa kembali. Hati pikiran aku ingin memeluk gunung, tapi apa daya.
tangan tak sampai. Ngaten nggih. Pun sing terakhir sing pokok nggo sareng-sareng do ndonga, muga-muga dipun paringono kesempatan dening Allah saged pinanggih napa wulan Syawal ingkang badhe dateng. Ngoten nggih. Kanthi sehat, kathah rezeki, mengke saged urunan melih kagem mbayari Saiful itu. Ya iyalah, cara jujuran wae lah. Arep ngaji ora disangoni tetep ora mangkat itu. Wah, tenan jajal sepisan pindho lho. Nek aku tetep ya ora tetep tenang. Sepisan pindho ora apa-apa, mbok ping 3 ora apa-apa. Ngasek ping 3 langsung rene nggo ciklun salon tak kukut. Nah, tak hitung pas ngono. Langsung kangat diangkrut. Tekor. Pun ngaten, Kang sing ndonga kula langsung sapa? Yakin? Ora Mbah Yai sapa ngoten? Ora Mbah Mat. Salah karo-karuan. Ya salah apa-apa. Kan biasane wong sing nek kula mesti matur Bu soalé mbok menawa ngrawuhake masyayikh sepuh lantur langkung ngalim ngaten. Niku sing bagian donga. Nek kon kula langsung mboten napa-napa ning iki tetep lho Kang hitungane njuk ya ta. Ya borongan kepriye to? Ya lemburan kok ya. Ya sing ngaji dhewe donga ya dhewe kok ya. Ya ora ketang 50-50 to ya. Kang Mat ngomong wah bareng wis bojo meneh mah nambah 50 barange. Alah jidor to Kang. Yo bareng-bareng. Alah cerewet bro. Yo sareng kok. Astagfirullah. Rombel. Rabbi zidni ilman wa solihan. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah. Ya Rabbal Alamin. Amin. Alhamdulillah masyarakat bismillah. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Idinal awalin wal akhirin kulli sahabati. Alhamdulillahirabbil alamin ya Allah. Hamdan syakirin hamdan ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanika rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min rahmah innaka antal wahhab. Allahumma hadana masyaitan dalalan wa syukur kepada ya Allah. Muridani panjenengan dipun joko mongkel katapat pinayungan para nabi rasul dipun radhi dening Allah dipun joko malaikat rasul ya Allah. Sedatan masyarakat gurangan kidul dinang ngongso rawuh danten pinaringan jembar rezekinipun, panjang yuswanipun, sregep ibadahipun, dzurriyyah kanthi dzurriyyah ingkang sholih malikun ya Allah. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Alhamdulillahirabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil